Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kawula Nur Homariah Ramadhani kelas 12 AK kalih ing SMK Negeri Setunggal Kasreman. Kaping sepindhah sumangga kita aturaken raos puji lan syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kasihatan, keselamatan, rahmat serta hidayanipun saengga kawula saged damel video tugas basa Jawa. Kaping kalihipun sholawat saha salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kita sedaya pikantuk syafaatipun. Dateng kesempatan puniki kawula badhe njlentrehaken ngenani jagi kasasaran ing pakulinan enggal utawi new normal. Ing donya mriki sedaya sampun mangertosi yaiku wontenipun wabah virus COVID-19 utawi virus corona. Virus corona yaiku kados virus utawi bakteri ingkang nyebar lewat pernapasan. Virus COVID-19 yaiku saged nyebabake marang pernapasan, infeksi paru-paru, duginipun pati. Wonten kathah gejalanipun virus COVID-19 yaiku watuk, pilek, nafas sesek, lan meriang. Sumangga kita sedaya nyegah virus COVID-19. Wonten kathah upayanipun kagem nyegah virus COVID-19 yaiku setunggal kedah ngagem masker ing jawine griya. Kalih kedah wijik asta ngagem sabun utawi hand sanitizer. 3. Njagi jarak utawi physical distancing kirang langkung setunggal meter nalika rembakan kalih tiyang. Kaping sekawan njagi kesehatan kaliyan istirahat ingkang cekap. Namung niku ingkang saged kawula aturaken, mugi kemawon wonten manfaat kagem sedaya. Menawi wonten kathah kalepatan lan kathah kekuranganipun, kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhiru kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begging you, please don't